Welcome to the Termas de Rio Hondo circuit in Argentina for live coverage of the MotoGP race. The skies over the track are clear of clouds and the lake. Here we are live from the MotoGP class starting grid. Everything here is ready to start the race at Termas de Rio Hondo. Charger mas, kabel mawon apa sak gacoke? Sing biasa 30, enten sing 50. Saya 50 gacoke tok kali. Oh, ini lumayan aja, Pak. Nggih, ini kan ampere aku. Di Tenawi ten Rio enggak ada. Apa enggak perlu saya ulang iki sing sak. Kan ya biasa. Cepetan iki lho. Nggih angkepe kan. Tapi niku jane wis enak jane. Pak sing apa tulisan niku kadang mboten ngaruh Mas. Cuma yo dalam segi nganu nek yang penting nggih. Sing lebih entekne nggih iki. Oh, enteng. Iki kabel. Iki
iki kan batok itu. Enggak kabel 15 yang biasa, tipe C 25. Niki tipe napa? Biasa iki. Nah, tipe C. Gelas ning teng griya napa aja sih? Ngeten. Cuma kula betal anu betal ini wae lho. Oh, makane. Jadi kalau kula cas sing mau kok yang ini wis entek. Terus Napa gunakne ne banter? ora Mas? tok banter niku. Pundi to? Es. Cara tambahin itu cepet to, Pak. Nggih. Dan iki sing harga Niki kortingnya 5.000 Mas kabele. Dadi Jadi totale total 70. Coba riyen. Nanti tak kok gak mengisi daya tak mboten enten data. Oh iki ding. Iki 14. Cepat enteni Nggih. 5 menit kan jalan. Nggih. Tos iki. Tarik Mas. Medamel napa Mas? Sekolah ini. Sekolah pundi? Ini to ya. Oke. Jenengan modal teng SMP. Nggih. Oh, dikenal Saipul kan. Gusipun. Coba rek Gusipul. Nggih. Ada to selawatan itu. Nggih. Kira ana kebon ya. Nggih, umur. Selawatan. Ini kan anu ada yang keluar dua, jadi masuk dua ini matang-matang ini. Kalih Pauji. Pauji oleh full itu SP bagus. Nggih. Evaluasi gitu jenenge ning ndi, Mas? Gak duwe aku ya, Mas. Kidul kono ora nek. Ning pundi, Mas? Ning kono nek toko cilik sing akeh cepet-cepet. Kan butuh kopi iku. Oh, sing sebelah iki ya. Ada telur mie ayam. Alah paling kidule mie ayam. Cilik kotor cilik apa? Heeh, ngenter cilik iku. Suwun, Mas. Nggih.